Gimah yungkir Tang samar pamaring sokma sinok maya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu pambukaning swarana tarlen saking liyep layaping aluyup dinda pesating sumbena sumusuping rasa jati datan kapsu manji munun gupit sanggar sangarup nunggan toko capuraleko semantan sang gibang piklun batoro kurung ngawi sang gening puro wadyo bolo duran doro pating beber pating bako dirto gita kanek karat sanggyaning prawadya apa mandekata lawan pindi kopar kurnang lawan bosur tambur miyang suling pepanden talutat miyang pandiro miyang dwaja kencong laru dayok pak pong buk bolong kali jodih sopoh singgawi wana wadi teko wadi pramesti batoro guru ngawi sanggaring puro wadiyo bolo para putra kadiwatan malam niko mapan wonten ing jono loko meniko wonten wigatos menoko parangu ingkeng loko ing sidik mau dal-dal kabah baron ingkeng sejati naden kulo cemadung dawu kurumumu kulun ingkeng putra pun batoro indro cemadung dawu Kromo kulun kula pun Bathara Brahma Cumadung Dawuh. Kromo kulun kula pun penyarian Cumadung Dawuh. Kromo kulun nadyan kula ugi Cumadung Dawuh kados pundi pawartosipun Romo kulun. Kakang Rada, prawi. Dinten sak mangke anggen kula ngirit sangganing para wadya bala. Sayekti namung nuhune timbalanipun Kakang Semar. Ah. Kakang Badrana ya wigatosipun nggadahi muga kepengin nyuwun telem retangga jiwa jambu dipunirmala nyuwun akenat majanipun inggih menika pun pono kawan Bagong anggenipun badhe ambangun desa nanging kanthi salat srana desa kedah ditumbali mawi telem retangga jiwa jambu dipunirmala kakang lajeng nuwun sewu di mesti kemawon menika mboten bab ingkang awrat jernyatanipun Kakang Semar menika ugi
Dadi kami tuwaning kayiwangan Duk Rumiyin. Malam menika kang pernah kadang werda paduka dipramesti Bathara Guru. Menawi Kakang Semar menika namung kepengin nyuwun pamertoga jiwa lan jambu dipun nirmala menika nuwun sewu menika mboten bab ingkang ngawrat. Inggih Kakang Narada. Namung menika dados pancatan gegayuhan kula. Gegayuhan niku Adik Guru kados pundi? Salumaing jagat kurping langit menika namung setunggal. Tiyang ingkang mboten purun tata krami kaliyan kula. Mboten purun nyembah kaliyan Bathara Guru. Miwah mboten purun ginakaken subasita kaliyan pun Bathara Guru. Sinten? Inggih menika pun Kakang Semar. Tumuli Bagong anggenipun nyuwun pamertangga jiwa jambutipun nirmala menika. Kula ginakaken pangriku daya kula badhe maringaken pamertangga jiwa lan jambutipun nirmala. Nanging menawi Kakang Semar kersa nyembah kelawan ingkang rayi lan tata krami kan pun Bathara Guru Kakang Rada. Kakya Trisang kapirang urinangku kinempit kempit dosang reknaning bawono. Kencong waru doyong pak pak pong bu bolong ngali cudi sopo singgawek lo nuwun mapunten. Menawi nyaten kersane pun Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke kriwian dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Jalan paduka Adi Pramesti Bathara Guru badhe ngendhak dateng wingking Raka piyambak ing menika pun Sang Hyang Ismaya. Milodi sampun ngantos sak mangke para jawata menika kepirangan. Awit tadi guru nuruti dateng gegayuhanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Iki menika kepengin dipun sembah dening pun Kakang Ismaya namun nyatanipun Adi Guru kedah emut. Bilih Kakang Semar menika kadang werda paduka menawi Kakang Semar menika mboten ginakaken tata krami lan mboten nyembah kan paduka Adi Pramesti. Menika mboten nama aneh lan sampun satrepipun. Lah kok malah paduka menika sajaipun kumewat kula nyuwun mampunten lho. Dumeh dadi dewaning para dewa kok kabeh para titah kudu nyembah kan panjenengan. Nah nuwun sewu. Menika mangke mboten saya kedadosanipun lho Di. Menawi Adi Pramesti Bathara Guru saged kula emotaken samangke sampun ngantos ngobak-obak katentremaning pun jagat raya. Jagat menika mapanipun titah kula lan panjenengan menika dewa sampun ngantos nyampuri urusaning para titah. Kakang Rudo. Malanggen kula nglembahaken sanggaring para putra kadewatan menika sayekti. Namung badhe kula dawuh sepados dinten sak mangke ambesmi papan pernahipun Bagong. Lah dipun besmi dos pundi? Supados sak mangke kayiwangan dipun besmi. Krana menapa Kakang Bagong sampun wantun nantang kalian kula? Ah, dalalah ora apa ta. Nembe kemawon kula munjuk atur samangke panjenengan sampun ngendikaken nek Bagong wani nantang karo Bathara Guru. Menika mboten perkara Bagong menika nantang kalian panjenengan mboten. Mergo sampeyan wis wani ngendikake nek Kakang Semar kudu nyembah, kudu tata krama. Lah Bagong menika dadi anake Kakang Semar menika ngreksa dateng derajat pangkatipun tiyang sepuh. Ngreksa dateng martabatipun tiyang sepuh menika sampun mboten nama mokal. Menika sampun ngantos sak mangke para dewa menika kewirangan dateng tingkah lampahipun Bagong. Monggo. Kula dhaaken kondur kemawon methik pramertangga jiwa jambu dipun nirmala. Bagong dipun paringi supados rancak wewangunanipun inggih menika pun pringapus papan pernahipun Bagong. Kakang Rada, menawi menawi Kakang mboten sarujuk, menawi Kakang mboten mathuk, mboten menapa-menapa. Nanging Indra Brahma ya Madipati penyarikan ana sedaya para dewata kedah tilar wonten ing jagat. Rumaos sampun dipun kilani dening pun Bagong dene kula. Ing atasipun kula menika dewaning para dewa dipun wantuni dening titah semantah. Nah ngaten Adi Guru tetep badhe nglaksanakaken lho badhe majeng anggen paduka nedhi ambesmi papan pernahipun Bagong kula ingkang badhe damel srana. Lan dawuhaken anak-anak kula para dewata supados besmi papan dunungipun Bagong. Ah, menawi ngaten nggih kula semanggaaken. Ning tunggak waru godhong dadap mrodo lameru-melu ora melu garap. Dipun sengesaken menawi wonten wirangipun sawon ngantos ngembet ing neraka isi bang dal-dal. Kula trimah wangsul wonten kayangan kita mawon. Indro, ono nimbalan.
Brahmo wonten ing Balan Bulun. Iya Madiwati wonten ing Balan. Penyarikan wonten maring ngadawuh Rama Pukulun. Ora usah walang ati. Moro gage gunakno daya pengarip bawa papan pernahe Bagong diobong yen perlu di bumi angus. Yen Bagong ora nrimakake bandanen tangane kerincuan sikile. Gawanan menang kayangan bakal ulun cemplung aku ning kalah Candra Dimuka. Kula nonton isinaken dawuhe. Pangkatipun ing putra Bincang Mrapa ora kitang sambung obor cara lintang mangkato dina iki Bathara Indra. Pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asepi sumimen teleng ing kalbu pambukaning warana. Oh Tru, siap lho Tru? Iya, serasa kuwatir tak ewangi le. Aku nek karo kowe percaya, nek karo kakangku sing nomor 1 iki ngewang ana wong mripate kira ora mesti ora iso bakal ngewangi to. Mule ya Tru ya. Sakake to, Mas. Sabar-sabarke ya, Rek. Aku kena ora-ora terus, Tru. Kae ketoke dewa-dewa wis tekan kene, Tru. Iya. Apa sumbut karo janjiku? Heeh. Bapak wis to stelke? Wis. Kono dilek kono kono entek diwalik. Lho. VCD kok diwalik. Sing diwalik TV-ne. Ming sing do nyanyi do gogro kabeh. Heeh. Tampethoke ya, Tru. Ya wis kono ngati-ati, Go. Aku wae ora ikhlas nek nganti papan dunung kar digawe geger karo para dewa. Wis tata-tata nek kira-kira aku kalah kowe ngewangi, Tru. Wis ora bakal tak tegake le, kowe cah diku cah bagus dhewe kok. Tutilamun katututan
lamun mangsa prawira tiktaya prawira tiktaya bangung ulanggana magawe gelar ira wangwang ana wong kok sikile sakilan lan ora kambah lemah tukang sulap kowe wis aja ngawu gawar ngawur kita takon lan panjenengan ulun ulun Bathara Indra Bagong weh la iki panjen Bathara Guru ki ora mung lelamisan le ngancam karo kahanan dusunku ning pancen lahir batin kita iki dewa Bathara Indra dasar pranyata Bagong nun Semar kudu nyembah kawan wong atuaku. Siwa Ismaya kudu nganggo tata krama kawan wong tuaku. Yen kowe isih kepengin entuk pelemretangga jiwa lan jambu dipun nirmala. Lah yen ora kepengin entuk pelemretangga jiwa lan jambu dipun nirmala, aja takon dosa papan dunungkumu iki bakal tak besmi, tak bumi angus. Para kawan Bagong. Kagat risang kapirang urin angkuh kinempit kempit dosang reknan ing babono oh. Wis dadi niate ngati kundra lho ora basa karo abokar gelut kok basa nek wagu panjenengan wonten kali kula ketiban asta kula ah ora wangun gelut iki ya sapa anane nek kowe niat arep gawe-geger dusunku kowe arep bumi angos aku sing bakal dadi pepalange aku sing bakal ngayomi kawulaku yen ngono pancen wani karo dewa sing tak wedeni apamu ora minggat dibantanganku kakon tinjo ngakirat nyawamu cemplungke kawah condro dimuka ayo maju sejangkah kowe maju sejangkah aku maju sejangkah terus istirahat di tempat wah aku omongan karo wong edan iki malah suwe-suwe iso melu edan iki perang ayo maju rene pangendamu nek ora ilang sertifikatmu aja dunyamu lho dewa iki nanti sertifikat oh ya wis asa perang wae lho kok ora perang wis dadi kenyene kok ora perang maju lah ayo iki mergane patimu kene mergane patimu juga Ayo, maju.
sing teko kira ki. Yen ireng arep mulih aku to. Mulih. Bola-bali arep mulih wae. Mulih. Wong muni arep mulih kok ora mulih-mulih. Mbok wis gek mulih prung ngono nek ora bakung ora seneng apa. Aneh to. Aneh piye? Ben ajae piye? Dewa ngantem aku. Heeh. Aku ngledak. Loro. Loro ngledak ya, Pak. Terus candas aku diantem meneh. Ha iso anu anyang-anyang. Sing anyang-anyang. Anyang-anyang. Antel ora. Anyang-anyang dewa teko set langsung tak antem. Kaelohaning jagat gaweaning para dewa to. Heeh. Tanem ki ra kena lho. Dewane. Heeh. Kaya nganggo lem aji lembu sekilan. Oh. Nek biyen lho, Kong. Biyen aku tau dikandani karo bapak. Heeh. Nek dewa kuwi walate gedhe. Terus nek ngantem dewa kuwi aja dodho munggah, luwe-luwe nggon rai, ora bakal kena. Mergo kuwi menungsa kena dewa. Terus nganu, nek ngantem dewa kuwi dodho medhun sekitar peteng, sikil, pupu, kempul lan kono kuwi. Heeh. Keneng mesti keneng. Mati weh. Ngantem jajamu gletak bethot tenan. Sakarmu kok. Sing penting pokoke iso menang karo dewa. Mingkae tro, iki asli lho iki tenan. Ora ngapusi ta kowe? Ora. Sing ngomong sapa? Bapak. Nek sing ngomong bapak percaya aku. Isih wani karo aku. Aku ora munter sisi-sisi karo kowe. Ayo, nek pancen wani ayo malso. Kowe ora iso males karo aku. Kowe tok kowe ngantem karo aku ora kena. Eh, diantrene. Panjal maneh apa ya? Enak tenan. Aku dadi kowe pasang jaya kawijayan guna kasantikan diantem kok ora keneng enak tenan. Iya iya sabar sabar. Ayo ngantem legane ati kuwi iso ngantem karo aku. Bumi langit tangkep aku dewa kowe manungsa. Bapak Semar nyuwun perlindungan nggih Bapak. Nyuwun kekuatan kali Bapak. Anakmu berjuang mati-matian Pak. Mula paring ana kekuatan, paring ana daya kasantosan. Rasa dadak kuwi ngedumel. Ayo walesen Bathara Indra. Piye? Walesen mate dening aku kowe. Diam. Buku karo bidhe. Walu walu. Ana apa kok meringis-meringis? Bagong saja wis ngerti. Keringkianing dewa mripate mendonong. Kaya nyuwun pangestu karo bapakne ngantem karo aku sing diantem tutunggon dodot tutunggon sira. Nggon apa? Eh, terus. Jebul dewa ku ya iso mules. Kok dadi pono kawan kok sak kepenake dhewe. Woi lah dalah Bagong ora ngalah jabut nyawamu ya. Sapa iki? Dewa jenggote do baca iki. Takon karo aku Yama Dipati, Yama Widuri Dipati. Yama Dipati, ya dasar para nyoto. Kowe Bagong wani gendang tak sikara karo Bathara Indra, kaya adiku. Kowe iso ngantem Bathara Indra. Piye, gleleng ta aku? Kuwi sing nganggo tepa-tepa nek sekuat tenaga iso mletis mau. Wah, ora wawa-wawa. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namanya jabut untu kulino. Jajan lo ya. Wis untu waras wis lo aja. Jabut nara kekejek weh. Mati jadi aku panggal. Ayo nih. Mati weh. Ayo. Ah. Ah. Woy. Woy.
Son dumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar. Oh ora diremet sak kayang. Tru. Tenan lho. Enggak antil ora. Asli ora cakok petangan. Ha iya. Mula merucut. Halo kae. Bathara Brahma kok. Hah? Bathara Brahma. Wah, nak nyiling go nyumet rokok. Kok Bathara Brahma nyiling go nyumet rokok ora? Diwani geni to. Iya. Bagong. Nun. Kuwi wani ngundurke para dewa. Ora wedi karo aku. Ah, ora wedi sapa-sapa. Aku wedi mung karo wong nagih utang. Tok. Liyane ora sing tak wedini. Tak obong omahmu, tak obong desamu. Nganggo dhewe kekuatanku. Weh, ora macem-macem weh. Ora mesake karo kawula aku apa? Ora ono mesake karo kawula. Terus siap, Bro. Terus anu bojone. Apa jenenge? Anu bojone. Kuwi sing diku nyemprot lho. Selang, selang, selang. Selang dilebokke nang irunge gareng kae. Ular bali aku to. Siap-siap tenan ya. Mulane ramat tuh digedhek cengale, Tru. Ayo mulane ya. Mati dening aku kowe ponopan Bagong. Apa kalah nek karo akal? Aku terus gawe blumbang. Terus gawe blumbang. Geni anggere liwat blumbang mabes. Liwat blumbang mabes. Ben ngobong-ngobong mburiku. Eh ora apa-apa. Ayo kowe, Bathara Brahma genimu ora ana paedhae. Ayo arep ngetokke apa meneh kowe saiki. Mati. Tegae blumbang kejembaren. Tak iso blumbang. Tegae aku arep blumbang mah kecemplung. Tru, genteni sik tak adus. Wah. Wah, kesuwen. Iki ngono nek ana sing maju meneh malah ngrekoso. Mung mabur-bur. Gareng ae, gareng celaka lah matane wis kepale ngono. Ar mule aku. Ambok ge mule ket mongko ge mau ar mule ora. Lara tenan. Gugu karepe dhewe manus maling jajan. Ayo Bathara guru sisan kon maju kene ora bakal wedi aku. Kok mundur? Bathara guru maju tenane. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye? Nek tanganku loro cekeli tangane dhewe loro, terus sing tangane dhewe loro ngamplengi aku, modar aku. Oh iya ya, mesti menangan ya, kok mesti menangan. Terus saya kaya bebek matur pak oh iya bapak ora urung ya dikatut-katut ke eh surah apa Semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki
Nek ngono ayo mlayu wae Bathara Guru men ketemu karo Bapak Agong. Yo, ayo ora Pak. Koten mrayitna sumurih seko balik titiyani gondo yani angok trisanya purnama sasi oh Kakang Semar apa Bathara Guru Bagong sampun damel wirang kula Bagong sampun ngucemaken asmanipun kadewatan mila dinten sak manggih. Kula nyuwun Kakang Semar masrahaken Bagong. Tak pasrahke karo sapa? Kalian kula. Kosek to. Sing luput ki kowe dudu kok Bagong. Nek perkara mau tok gawe gampang mergo ora keteng sithik lan sedhela aku ki tau tate ngrasake urip ning kayangan. Lah kok dadi kowe men dijaluki pelempar tangga jiwa jambu dipunir mala kok awel kok dadak kudu ngidak karo derajate kakangmu nek kowe mau ora omong werna-werna ning ngarepe Bagong Bagong mesti ora bakal wani karo kowe ning ngarepe Bagong iki wong merusal mbedugal ning dheweke ngerti tata krama ngerti unggah-ungguh tresna karo bapakne ngerti bapakne arep didak martabate Bagong ora entuk tidak martabak itu ayo lalu yang dipangan ya martabat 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 kue cara sekolah cerewet ayo mulai terus ya keloro-loro tenan gara yang mesake tenan ini gandeng kue wis arep ngidak martabate Semar Bagong muring kuwi wis bener. Nanging Bagong sampun mboten pikantuk pangapunten. Kedah tumut kula wonten kayangan. Wis kene wae. Rasa digawe angel. Saiki nek Bagong arep munggah ning kayangan arep tok gowar tok kapake. Badhe kula cemplungaken wonten ing kawah. Mergi Bagong kedah nebus dosanipun. Gandeng Bagong kuwi anakku sing mangkat ning kayangan aja Bagong. Aku wae. Aku wis tuwek. Aku wis kewawogen mangan gempalaning jagat. Aku wis kewaregen mangan kahanan donya. Aku wis tutuk urip nek arep tok cemplunge kawah cemplunga. Aku ora apa-apa. Pak. Aja ya, Pak. Aku isih dibutuhke. Pak, aja, Pak. Wis gak menyang kono mir. Kuwi penemumu dhewe-dhewe to, Go. Aku ki wong ora tau mlebu-mlebu gedang to. Nek Semar arep mangkat mbok ben mangkat ora masalah. Cemluke kawah ki engko gak renang ya, Mir. Kusi ki, kusi ki. Conto dimu kuwi apa? Kulan renang to. Wah. Kuwi nggon papan panyiksan menungsa. Waduh. Ya aja, Pak. Menengo. Iki nek ora kaya ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aku gawanen. Kakang Semar lilo. Ora lilo ngopo? Awong ming mati kok ndak tak gondeli tak aweli ngopo? Aku ki ya wis ngenteni pati. Mula nek kuwi arep nyengkake patine kakangmu aku malah seneng. Paten ana aku ora apa-apa. Demlungno ning kawah. Pukulun. Sampun ngantos namung bapak tok pukulun. Kula kiri sagah dados tirunipun adhi kula Bagong. Kula cemplung ke kawah iki mboten napa-napa ning kula nderek bapak. Malah apik kuwi. Lah iso ora ana gunane kok kowe urip nang jagat iki. Mule ora. Ya arep mule wae.
aku ora betah itu suarane bakok ngantos ora jamak-jamak. Mboten namung bapak ning Petruk nggih mangkanti teng kayangan. Mang beto teng kayangan. Kula gelem cemplunge kawah nyuli adi kula Bagong. Sampun wani nang Semar kale gara-gara Petruk. Aku ya saku. Bagong ora sah melu. Aduh. Kancaku sapa, Pak? Kowe duwe kewajiban bangun desa. Dirampungke sik. Bapakmu dari tumbal rapopo, kakakmu Petruk garing. Ngabuhi kowe rapopo, sing wigati gegayuhanmu kasembadan. Wis go kari nang omah. Wis kana gedhemnya. Lho. Kok ora susu-susu to? Ming kalih ping bapak Pak Petruk garing. Iya, aku Petruk garing. Wis kana mangkana. Nang bojomu ora usah dijak. Ra. Ala pateni. Mulai ya, Dra. Ya yo. Mulah-mulih ra. Nah ingatan tadi lo sambung ikhlas munggu kulo kanti minggah wonten ing kayangan nolok gareng Petruk ayo nek pancen betoro gulu mentolo ora apa-apa pancen iki dalane awake dhewe Bagong ditutup kali bangun desa rasa mikir bapakmu rasa mikir kan. Wah, aku dadi kaya ngene lelakon iki. Terus aku kan ngopo wis jajali? Ijen malah rumah saku Semar ki nibake kewajiban abot karo aku. Ane ana kancane Petruk gareng isih lumayan isih iso tadak ngembat abot entek ing pakaryan amis baji ning kawontenan. Ane iki nang ngene iki piye aku? Monggo bapak engko mesti cemplung ke kawah mati. Gareng cemplung ke kawah ya mati. Petruk cemplung ke kawah ya mati. Aku ora entuk nangis. Aku ora entuk nangis. Aku kudu tetep tanggut-tanggut. Ya meng aku kudu iso nyelametke bapak karo Gareng karo Petruk. Arep suwan Pandhawa mesti malah ditukani luwe-luwe Ndara Werku dorong nek nganti aku krungu kula ajeng bangun desa. Bagong. Dua kure kaya aspal. Bangun desa iso gecek diasmu. Kruk. Modar Ndara Janaka tak lapori ya ora dadi atine Bagong. Kowe ora iso njogo bapakmu karo kakang-kakangmu beda apa wis wito ning Madukara. Minggat. Wah. Kok kebayang-bayang cerita sing kaya ngono ya. Wah, cilaka tenan iki. Nanti ya apa golek dukune apa ya? Ana kok mah dinei nomer. Monggo aku wis ados kok ora tau tuku ya mung kala-kala titip. Megal. Wes. Wah iya. Wah. Ayo. Kelingan aku. Aku sih dhewe wong tuwa. Ya kuwi Togok. Siwa Togok. Adimu arep dipateni karo adimu manek waya. Kowe nek ora iso ngewangi adimu, wong tak gunting cangkemmu. Tenan asli ya, kae lambene kotorange. Tak jitet tenan. Tak obras tak gawe ciut ning wiwi-wiwi. Kan kembak-kembi kok cilik pitik. Aku mangkat ning gonamu ya aku sing teko Wetegok. Aja kaget ya sayang. Thank you.
Kunto gandeng muni bos. Papan cerak ginayato, papan atuk ginawi cerak. Tunggal papane siji caritane nanging kaya bareng angkate. Ing mapan wonten ing padukuhan jurang porong. Papan lenggahing iki lurah Togok ya Cejo mantri. Dari sajuga nedeng lenggah. Dadan mubah dadan musik. Nampi sowanipun ingkang rayi nenggih Sang Sarawita ya Sang Bilung. Sawetawis sabet jagung marani Lurah Togok dereng paramedhar pangandikan. Dados gundah gulana. Penggalipun iki Lurah Bilung Sarawita nyumurupi kawontenanipun Togok ing mekaten. Cakak kinari among mbak lumembak ombak ing samudra denceng dencengan anak patagak kok kaya ora dadi karepmu kowe-kowe anggere tak kancani tengok-tengok kok mesti ngelungani anggere lungguhan tak jejeri kok mesti endo
jane eneng apa? Jane mau janji dina iki golek ngengeran Suwita Nalindra sabrang. Aku wis mara nggawa koper kok kowe urung persiapan apa-apa iki piye? Nek ana perkara omong karo aku to, kok aja meneng wae. Aku ki ya ming kancamu siji-sijine. Aku ki sedulurmu siji-sijine. Aja terus bisu ngono kuwi mengko ndak ora apik kedadeane. Nek ana perkara ya ayo dirembuk wong loro. Blum. Heh. Aku ki sak suwene ora tau mikir karo sedulur-sedulurku kok saiki malah dadi mikir. Sedulurmu ki sapa? Wong ya ning urip ning alam padhang ki ming karo aku. Kok iso mikir sedulur? Nek kanca dadi sedulur ki ya oke, nek sedulur tenan ki nek ya ora ana to? Ana. Lho, ana. Ana. Aku ki jare di sedulur ning donya iki, ning papane adoh. Tur gaweane ya ngalur ngidul karo aku. Ya kuwi Semar. Ya si Ismaya adiku. Oh, Semar to? Heeh. Lah ngapa? Ana apa hubungane karo Semar? Aku ki ngimpi ning kok adiku ki bareng-bareng ngimpi ki teratapan, sirsiran ora karu-karuan. Monggo aku ora tau nggatekke karo adiku Semar, lah kok ora kaya dina iki kok nggonku duwe kawigaten luweh karo sedulurku Semar. Lah kowe ngimpi apa? Aku ngimpi kok Semar kaya numpak kapal, numpak perahu cilik. Seneng banget guyu latah-latah. Ana ing tengahing bengawan ning kok ora ngerti sangkan parane bengawan mau banyune banjur gedhe. Wekasan praune nglimpang. Prau nglimpang Semar bengok-bengok nyeluk jenengku njaluk tulung. Tulung karo aku. Lung. Heh. Aku kok teratapan kaya ninggal jejabang ning tepi ning Balumbang ya, Lung. Apa arep ana lakon sing ngembet karo uripe adiku Semar? Saiki ngene. Terus nek upama kowe arep apa? Wong ya papane adoh tenan, dadak nyabrang segara. Ya nek mangko Semar ki tok tulung iki atine lega, nek ora lak malah wong nyatane kowe karo Semar ki 10-an abad ora ketemu, ya ta? Lah iya. Apa ya kowe isih ilang kelingan karo rupane Semar? Lah ya isih. Semar karo aku rupane ora bakal malih. Ket biyen medhune ning donya ya wis ming kaya ngene iki. Ora bakal luwah. Lah mulo kuwi mulo aku jane kepengin goleki Semar, kepengin nakoke eneng perkara apa lan ono wigati apa. Kok nganti aku ngimpi kaya ngono kuwi ora prayoga to. Sik, ngimpine ya apa? Ngimpine para esuk ngancik impen ya kuwi winastan puspa tajem utawa kadara dasih. Impen sing bakal kelakon. Mula nek nganti iki ora tak tanjeki mengko ndak aku kleru ya lho. Ya nek pancen niatmu kaya ngono ya ora apa-apa. Yo yo tak kancani. Nek ora didin numpak kapal ya ngerake debok. Ora modar ning dalan. Wong segarane gedene ora jamak-jamak kok. Iya piye carane supaya iso ketemu karo Semar mergo atiku ora penak tenan. Lah nek wis ora penak areng apa meneh? Wis yo tak turuti engko nek rampung perkarane ndang golek ngeran meneh, Gok. Ing Perikat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga. Diram kang tumingal dendeng saingga praja. Oh. Dereng ngantos paripusame Balwacana kasaru ingkang bengok-bengok saking katebian. Nenggih, atmajanipun kula ora Semar nenggih kula ora Bagong, mangro pangudas maraning griya. Pakde! Pakde Tomin! Kok kaya suarane Bagong? Kaya anake Semar sing ragil. Wah, iki nek ra ndelik mantek-entekan iki. Wong iki gayane njaluki apa-apa iki bar takeki jam tangan barang. Isin njaluk kalung kesehatan barang.
Mangka Bagong. Wow. Wadah kok? Bagong. Aduh, alhamdulillah. Toko ora lunga. Aku sowan ya, Gok. Wow. Wow. Aku sowan ya. Yo rene munggah kene nggir cah bagus. Wah, selamat datang. Loh. Kuwalik ora. Rene munggah kene. Heeh, wah, aku ngaturake sembah sungkem siwon dekem tak antem ya, Pak. Yo. Oh, sehat tuh? Sehat. Kok yang malekat legok terbilung ang sabuk bandil mestakan nyokang kenging leloro Bagong lagi wah jan aku ngatur ke bekti ya wah yo tak tompo. Ayo cindil burimu kaya saya udah betul Bungurah sembrono iki Pak Dimu bilung Pak Dim bilang Pak Dim bilung aku ngatur ke bekti ya Pak Dim ya Bagong tak tambah pengistu ku tambah nono ya Bagong tak gegem dadah ke jimat wah jan siwa ke saya lemu saya saya tua saya lemu omakmu apa saya ini pak iya kaya lukisan dhuwur kaya fotomu apa? Oh. Kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ha wis apik tenan jan wah. Elok tenan, wah nganggo saiki dinei gebyok. Oh. Lima ringi gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kok, Gong. Aku ra tuku kok, Gong. Ayo ora apa-apa jeneng peparing iki kudu diopeni. Oh. Gue tak gawane ya kok lah wis kaya rak jam sing sok metu manu itu kok kaya paringane ratu gusti kumbien sing wis mati Prabu Wirambono Dewa wis suwe le mati kuwi le mati wis jaman Pak Gito Toyan kuwi iya ambien ratune jenenge Wirambono Dewa ayo kowe diulai-ulai jam kae. Oh. Wah, apik. Nganggo jam rasa titut klung-klung titut. Manuke metu to. Oh. Kenapa iso metu ora, Gok? Ora, aneh-aneh senengane omongane iki titut cebung sapirake dhewe. Ayo alam-alaman sik. Mbok padhe mbiling kok gawe wedang, Pak Gok. Ngelak aku. Nek kene iki anane ya ming wedang putih, doyan apa piye? Wah, putih ra masalah, wae ora dicampuri gamping. Kono lung cukup no ngendak cerewet cangkeme. Mun saiki cah bedugal cah merosal. Wis, ngibarate seger tanpa ngombe, warek tanpa mangan. Siwa, ngopo? Aku sowan Siwa iki arep atur pelaporan wa. Atur pelaporan bab opo? Ngene wa. Bapak iki arep ciloko lah rak tenan to aku wis ngimpi sing ora-ora bapakmu kena apa ah tak critani rasa nyemprot sik torongmu aku ora pengen bangun desa wa oh. Ha aku entuk sasmita serate bangun desa aku kudu ditumbali nganggo pelem bertangga jiwa lan jambu diponirmala lah iya monggo kuwi anane nang kayangan oh. Ha terus apa jenenge bapak tak jaluk itu long pak mbok tembungke Bathara Guru kelakon medun neng dusunku wah kanugrahan kanugrahan apa malah ngisro Bathara Guru sebabnya tak jaluk itu lempar tonggo jiwa ora gelem
neng jaluk syarat bapakmu kudu nyembah karo aku, kudu basa karo aku mah nek wong tua aku kok didak-idak martabate ming perkara aku kepengin njaluk pelem pertangga jiwa Bathara Guru tantang dek. Wah, Bathara Guru kita tantang. Ngece to ngece karang toko kini omong ini ki apa cang kamu tak tuku nih kok bus lambi yuk arti tuku ora. Nah terus geger perang bareng Bathara Guru maju aku melayu dewa-dewa kalah karaku moso weh domongi kok kalah kabeh Bathara Indra Bathara Brahma Bathara Yama Dipati Bathara Penyarian pacare we kalah karaku. Ayo oh mundur aku mar laporo bapak aku arep dibonto karo Bathara Guru arep cemlengken nang kawah condro di muka ah bapak ra oleh wis Bagong kowe meneng nang omah kene mbangun desa men ketekan penjangkamu Bathara Guru aku sing dadi sulie Bagong aku patenono wah bapak karo Gareng karo Petro saiki digawa Bathara Guru munggah nang kayangan Surabaya wah. Kayangan endi? Surabaya. Suralaya. Ha iya padha lambimu. Suralaya, mula aku bingung. Sapa sing iso mitulungi bapak bareng aku kelingan nek aku ki ndek pakde sing menyu. Kuwi ngunake pakdene. Ya kuwi pakde Togok. Mula aku njaluk pambyantre pakde Togok. Jare sampeyan ki kakange bapak. Kowe tak critani ya, Gong. Heeh. Aku bapakmu Manik Maya kuwi biyen sekondhok. Wedian. Apa ora suwek bokonge? Ndoke semono gedene, gose to. Ndoke iki yo ndok lumrah. Wah, ora tak kira nek gedhe banget tenan. Mobrot. Lha ngeden tenan ngrekoso. Lah ndok mau kulite dadi aku, putihane disebut dadi bapakmu, kuninge dadi Manik Maya. Wah, terus mburimu kuwi teleke. Rasa ditelan rasa tok tetanggapi ndak malah ora apik telek ya ora apa-apa wis ben nah aku dijenengke Tejo Maya bapakmu jenenge Es Maya sing ragil dhewe ya kuwi jenenge Manik Maya aku gumun ya Manik Maya kok bagus kok kowe elek lah critane ana apa aku critani kok Pakde aku mbiyen iki mergane tau tate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya kuwi didadekke jalaran Manik Maya wadul karo Bathara Tunggal bapakku. Wah. Bapakmu jenenge sapa, Kak? Bathara Sang Hyang Tunggal. Eyangku. Hooh. Jan aku jan turun dewa tenan. Ning kok kene. Wis nasibe kok ya terus dilaporke Kanjeng Rama Kakang Tejomaya kali Kakang Ismaya sami perang rebatan kepengin dadi dewaning para dewa bapakku Sang Hyang Tunggal duka aku didukani kowe kena dadi dewaning para dewa nek Togok utawa Tejomaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus tak untal. Ngongso ta, Gok? Sita. Aku sendika nalika semono cangkemku tak jembar-jembarke nganti suwek kaya ngene iki, mergo budidaya nguntal gunung. Lah bapakmu duwe ide. Idene piye? Diserot karo bapakmu separuning gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu, mula bapakmu wetenge ngelembreh kaya ngono kae. Wah. Isine gempalane gunung to kae? Hooh. Sesuar tak plotot tang guruk. Lho. Gempalane diplotot guruk ora. Wah, dadi elek kaya ngono terus mudhun ning jagat. Lah kuwi critane ngono kuwi terus Manik Maya dadi diwaning para dewa ora ana sing mepalangi. Nah asline kowe ya wah. Lah aku tuwa dhewe kok. Wah, kowe mesti gleleng tenan nek dadi diwaning para dewa. Ane diwaning para dewa kok ya dipermaksik cangkeme kok. Omongan lho kowe
kok ora ono penake ya, Gum. Loro ning atine kok nyenengke. Itulah kelebihanku. Ha iya. Terus ayo ngono kuwi. Nah, nek kowe wis iso crita ngono kuwi berarti kowe kakangne Manik Maya utawa Bathara Guru. Aku njaluk tulung, Gum. Kowe munggah ning kayangan Manik Maya Seneni. Eh, Manik Maya. Semar balike ora lo balik untal kowe, ngono gak? Aku nek munggah ning kayangan iki aku wis sumpah, aku wis ora munggah meneh ning kayangan. Waduh. Aku cindile kuwi, sik-sik ora usah dikatut-katutke. Tak mulai ya, Gok. Loro ati. Anggere dilarani atine kok mung arep mulih wae. Mulya kana malah kelong kancane ora apa-apa. Kaya wingi tak tundungi ora mulih ya, Gok. Heeh. Ora aja bilung ning nek tumrap aku. Aku gandeng kowe kuwi anak swargane wong tuwa iki nek anak iso ngabekti karo wong tuwa. Aja njaluk tulung. Ning kowe dhewe sing iso kudu nyelametke bapakmu. Kowe munggah ning kayangan. Atene modar padha karo aku soroh nyawa sing diancami aku e wa. Ngene wae. Kowe munggah ning kayangan ning kowe dadi wong sing mlebu metu kayangan ora ana sing elekke. Sapa? Ora dandani gelem ra. Ning ora wedok lho gak aku. Mun tak dandani wedok tak kon ning prapatan, ora ning kayangan. Dandani cara sapa? Sing ora dielekke mlebu metu ning kayangan ki ming wong tanah utawa titah ki ming siji. Sapa? Raden Janaka. Berarti asu? Aku. Aku. Kesusu malah misuh aku. Berarti aku harus dandani Raden Janaka. Oh. Asik. Wah. Seneng iki. Sak durunge munggah ning kayangan aku arep menggaet cewek-cewek sebanyak-banyaknya. Ayo gleleng kok ben do jatuh cinta karo. Ben go tergilas-gilas karo. Tergilas-gilas ki apa? Hak pelit sesimbok siji. Ha iya. Gelem kowe? Gelem. Nek gelem saiki kowe toto-toto sedakep. Sedakep piye? Tak cipta. Dicipta tak dadekke Raden Gatutkaca. Siap. Wis anggo munggah nang kayangan ya. Ha iya. Oke, jos-jos iki. Meneh ora aku kole malih piye? Mbok aku wis ora urusan. Ora usah malih ora apa-apa wis benteng ning kowe. Ning nek engko ketemu Janaka tenan udu salahku lho. Nek kowe diajar. Wah mbok cangkeme sing apik wah. Kowe iki arep ngekeki jalan keluar kok malah ngedeg-deg iki ta kowe. Kowe ning kayangan Raden Janaka ning jagat ora bakal ketemu. Wis gak didandani. Wis niat ta munggah ning kayangan ora obrak-abrik kan ora balekke bapak. Yo. Toto-toto yo go. Heeh. Togok yen malegak legok trembilung kang sorowita. Kowe ngapa ya, Gong, masang kemeh digojaki? Menengo. Kilurah togok yen ta wis mingkupke cangkeme bakal duwe gawe. Nalika semanten mandi panyuning kuwi ora catuhara. Ilang wujuding lura Bagong wujud Raden Arjuna satru ing Madukara. Mulat moro sang Arjuna semunyo semunyo kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsu iran bodho kadang ayo toyo. Oh piye wae kok ora gek mulak maneh iki ular ora krasa wong iki
kuwi wis malih. Masa? Iya. Kono ngilu ning jero kono. Tak ngilu sik. Aku ora percaya ro lambe torong. Uduh. Waduh. Wedhiane ning greleng tenan aku. Wah, nuwun ya, Kak. Iya, padha-padha. Waduh jan iki. Jos tenan iki. Ndak suarane ora ngono kuwi. Tegu. Wonten dawuh Raden. Mbok cangkemmu dobraske, Tegu. Wah, jan Janoko kok kaya ngono ya. Lam-lam berjiwa tanah boyo mira boyo ing sun-sun remuk dadi kerupuk. Omongane wis. Ah nek kowe cara kaya ngono kuwi munggane kayangan ora bakal ana sing ngerteni. Heeh. Lah kok nek kayangan suarane ya kaya Raden Janoko iki. Lho kudu Raden Janoko. Rupane kok Raden Janoko kok suarane kaya Bagong. Iya to, Ge. Rasa nyemprot-nyemprot cangkemmu. Aku minta takon sak lumrahe to, Ge. Nggih, nggih. Pun minggah teng kayangan Semar dislametke. Iya to, Ge. Aku njaluk petan pamit. Pamit munggah ning kayuwangan to, Ge. Nggih, ngatos-atos. Janoko konek melaku kudu nganggu gending walik. Hei sakarep sampean aja ngangge gending nopo. Jublak jublak suweng suweng iting gelenten. Si si Raden Janoko niku pantin paring ora nganggu pangkur utawa nganggu subo kastowo sing piye to Guk nalika nira ing dalu cangkemmu bliru wong cangkem gedhe kok kon crita ora wis rasane dadak kokian gunem sing tanpa guna aku budal marang kayangan to Guk ngatos-atos. Mulat moro sangar junais munyo kangkang manungsen kasrepan tinggaing mungso nilan bodo katanga yo toyo buki sulu opo Tege aku bingung Tege. Oh tadi Janoko kok ora positif ora gendang cek-cekan ceket yo kancane iki gembira rerap-rerapan nyune segara. Eh Janoko kowe ora kaya ngono kuwi. Coba nyuwun pambiyantune pengrawit. Tege iki ora ono pengrawit. Pengrawite padha mulih dewi-dewi Tege. Wah, jan sampeyan niku pripun to? Ndang budhal iki ana apa perlune? Nanggo srepek lames lasem. Lasem slendro patete enem to Guk nggih pun rika ndang cekat-ceket ndang budal teng kayangan aku njaluk pangestumu ya to Guk nggih ngatos-atos tak budal ning kayangan tulung mengko cindil mburi kuwi bakaren sirahe. Eh mbok rasah metu di sia-sia ora. Mulih wae aku mulih ya ngono ora. Aku budal disiki lagu to Guk ngatos-atos.
diantem. Soan Bukulun
Sarto palwonut ngeranu tersengkarso tersengkarso miwa deneng kanyut Sidhatagung ingan mopo teko tansah dadya sidem awi kena mastu slat mringwang jagat karono sirang tondo kawisesaning bisana sono sinawung lan mlebes temasis tantun lampahing budha jinantur tutur katelo kula tulak melap ing paradya minasita upama praniskara karono getu ing jaman purwa minati tameng laluta mangga teka pasraning gobita tan wonten nggih pralambang matumpa-tumpa marma panggung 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 sang murwentoto sebebiar dumadining wayang purwa anu ngene kanthi ning kae kuwi dosa purwa iku marang samjadri luwih dosa 10 purwa marang wiwitan nadan kathah ditaing sawetane kasangga pertala kaunggulane ngakoso racak sami anggana raras nanging dadan kathah kinepiting dalu manggi Hanenge gumlaring praja ing Amarta, ya ing Indraprasta, ya ing Batana Kawarsa, ya ing Cintakapura. Sintana minangka dadi makutaning bangsa ing Amarta, menika ta warnane jejuluk Sanata Prabu Dharma Kusuma. Ya Sanata Prabu Puntadewa, ya Guna Talikrama, ya Yudhistira, ya Sangajata Satru. Risaksana wis kepareng lenggah madyaning gambar. Ora mantra-mantra sipating Ubathara Yayasan Kembang Bathara Dharmange Jawanta Sinepa sangganing para kadang jangkep Panembak Pandhawa satring Jodipati Raden Hario Werkudara satring Madukara Raden Janaka datan kantun satring sawujajar tuwin Gumirota Raden Akula Sadewa ya Raden Pinten Tangsen ing Jawi Andhir mlabar sangganing para naika samyang gantung pasisiran Begambir melabar Yaya Samudra datan mau tepi Katingal jejel Riel rapet pepet pipit Prasasat atopan dengkul datan Boslo Parandini katingal tidem Madani pasmakan negari ngamarto Datan ngomong samyanya bowo Nadian gogodongan ke ngobah Samirono datan mampah Data sakuling manggi kami Tinggal rawi puno tagung Indorowati miwanoto ing manduro Sigro lega jajar kelawan Sang Guminoto anyar ngisuwara bendhimu nyang mangungkung Kanjeng Prabu Sanata rasa pedhara pangandikan dadi kemangun jeneng pangandika Sanata Prabu Dharma Kusuma ing dereng kababaring lisan
sirik Mas moro ben langit Sretenon ning pasewakan pusana maneka warna Pitengutyono Miang Panjra Sarwo Rukmo Renggeng manik noro noro wata Obro Prabanyo kang sumirat Obro Prabanyo kang sumirat Kenyaring Tejo Wimbo kekondom re Mingin Katiu ping maroto Maroto
mantu saparan mangambar ho Nunamit pasang kaliman tapi tinebino ing lodoni tumhawaing tawang towang koko prabu mboten wonten ingkang gumana musik salebetipun manahipun ingkang rayeng amarta sasampunipun maduka kepareng tedhak wonten ing praja ngamarta tanolian kejawi amung anggen kula daya-daya nyuwun priksa menggah menapa ta wigatosipun dene paduka Kanjeng Koko Prabu keparang rawuh wonten Praja Ngamarta Koko Prabu Ndarawati yayi wal-wale menapa sawanipun ngoroko Ndarawati ingkang sepisan tetinju dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa dene dungkap angka kalih wal-wale menapa sawanipun ngoroko Ndarawati dinten sak mangke menika wonten ngersanipun para kadang-kadang kula para Pandhawa mboten wonten sanes kejawi namung wonten suka linaning penggalih paduka Yayi Prabu keparenga suka sak biyantu bot repotipun ngroko ing Ndarawati Yayi Yayi Prabu Ngamarta Handra ingkang kuswitorum kasilring samirana mrih om sekar kadho Mawe raras renaning driya om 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 ora us kados pundi dene mekaten wiyos sing pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu ingkang sampun kelampah Pandhawa menika bebasan ngendika seklimah tindak sepecak mboten ate kantun tansah tetarosan kan paduka Kanjeng Koko Prabu ewadene dinten sak mangke wonten wiyos sing pangandika bilih badhe nyuwun sabiyantuning para Pandhawa Koko Prabu kepareng ambabarana ingkang sedhat Yayi Koko Prabu Ndarawati Yayi kula wonten timbalan ing adawu wale-wale menapa estunipun sampun dungkap Tricandra klengganing go dinten sak mangke menika negari Ndarawati kados nampi welak ing Jawata nang negari Ndarawati kados nampi pagebluk kathah para kawula ing njing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapralaya mongko sampun boten kirang-kirang anggen kula budidaya ngrawuhaken para brahmana winasiswa sugata miyang para nimpuna supados anambak rengkaning praja parandening katindaken gagar wigar tenantuk karya mongso kala ingkang sampun kula tetepaken kula sare narite sesemek ron raja mulah bebantal buta sarimbak wonten ing mriku wonten sasmita ingkang sampun kula tampi bilih negari Ndarawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya
menawi para Pandhawa ingkang suka sak biyantu bot repotipun ing neraka Indrawati, Yayi. Nyuwun pamunten, Yayi. Mboten marah-marah babisan dhateng aturipun Yayi Kresna babar pisan mboten. Namung sanget mboten nginten wanci enjing Yayi Prabu Kresna sampun kepareng rawuh wonten kula jeng Mandura. Sarwi atawang-tawang waspa. Sareng kula dangu menapa ta sababipun Yayi Kresna sowan dhateng negari Mandura piyambakipun waloka. Bilih badhe nganti ingkang raka ing Mandura supados minangka saksi tama badhe aturipun Yayi Prabu ing kunjuk paduka Yayi Samyaji. Sanget mboten nginten bilih negari Ndrawati ketaman melaking Jawata mila mboten nama kula badhe ngetingal ngetingalaken lelambetanipun Yayi Kresna babar pisan mboten. Namung sampun remarambah makaping-kaping pendhak-pendhak Pandhawa nampi ribet Yayi Kresna ingkang saged madhangaken pendhak-pendhak Pandhawa nampi perkawis Pandhawa ingkang saged ngudari perkawis menika kala wau. Mila mboten nama mokal menawi antawisipun Ngamarta lan Ndrawati menika sampun sinebat kali-kali ing atunggal. Mula mbok menawi wonten sukalan ing penggalih paduka Yayi Prabu, kepareng hamba bantu dhateng bot repotipun kadang kula Yayi Prabu ing Ndrawati. Koko Prabu. Bile sak mangke kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu saronta sawetawis. Krana Pandhawa menika mboten namung kula piyambak namung klebet Werkudara Janaka miwah kembar menika ugi peranganipun Pandhawa. Mila kepareng kula badhe tetarosan langkung rumiyin kan kadang-kadang kula para Pandhawa Koko Prabu Werkudara. Nggih. Ora usah dadak nganggo lidah sinambung. Penemune Dimas kepiye? Yen pancen Pandhawa tadi sarana walujaning Projing Ndrawati Werkudara saguh. Najan didhawuhi munggah gunung jegur segoro. Aku ora bakal wegah. Koko Prabu, nadyan kang raipun Janaka semanten ugi. Paribasan kedah manjing tumangan kula mboten badhe selak. Koko Prabu, nadyan kula semanten ugi kadawan menapa kemawon kula badhe nderek. Koko Prabu, nadyan paribasan kadawan mlampahing kang tebih beto barang ngarep. Kula mboten badhe suwara Koko Prabu. Koko Prabu, paduka midhangen piyambak kesaganipun para kadang. Daya-daya laturi paring dawuh. Menggah menapa ing kedah katindakaken punta sak kadang boten badhe selak. Yayi. Sangetan dadosaken suka marwata suta raos ing manahipun ing Raka Indrawati. Mugi andadosna ing kawuningan bilih. Atur kula ingkang sekawit Pandhawa ingkang suka sak biyantu bot repotipun ing Raka Indrawati boten sanes kejawi namung wonten sabdaning Jawata ing sampun kula tampi. Negari Indrawati saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya. Menawi negari Ndrawati tinumbalan pustaka jamus miyang jimat klima sada Yayi. Ratune Ratu Tama Pati-pati linuwe Pranayaka Tiasraharja Panagari becik-becik Nalika semanten midhanget sabdanipun ing neraka Indrawati nata ing amarta Prabu Darma Kusuma ndadosaken legek ing driya. Datan mobat datan musik nganti kaya tugu Sinukarta ya kaya Pratima Kencana. Nglenggahi kanyu pinangka wardu kanyu jarwang ganten wardu jarwang cong nang durung abang durung durung manding casaring pertolo. Kasaru geger jaba piyak ngarsa tangkep ing nguri kok seban bonamu apa to kang dadi darunane. Ora ana macan sung ora nggih gajah medho saka wantilan. Kejawi namung utusan saking Karang Adempel atmajanipun Lurah Semar, Lurah Petruk Semar Lurah Bagong ing wantun minggah Datuloyo. Miyak kang samya sumewu manggon bareng para kawula kanca piyak-piyak ana daya minggir dalan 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 dalan.
tata trap silaniro ngacemaken astaniro kali astaniro kali pisan yen ngandika magawe obronto yen ngandika magawe obronto Koko Prabu diringantos paripurna nggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu menika kadidene sawanipun Panakawan Petruk Koko Prabu Koko Prabu Ndarawati jagat waisaning Bathara Wayapura jagat Yayi nadyan dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih Panakawan Negari Ngamarta mila Petruk sawan mbok menawi wonten wigatos tumuntun ngatimbal menapa wigatosipun Petruk sowan Yayi Prabu Ngamarta Koko Prabu kasinggihan mekaten mugi kasih cakno anggen jengan dika lenggah Yayi Prabu sampun boten kirang prayogi Panakawan Petruk padha rarjo sak praptaniro Panakawan Petruk kanrong bolong nuwun amit pasang kaliman tabi tinebene ing ladeni dumawaing tawang tuwang sinuwun linepatno ing tulamanu menawi kirang ing tata krami kula nyuwun pangapunten wilujeng niring sambi kula sowan kula tebih saking rubeda namung keparenga kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk sandhap padha paduka Gusti kula sanata ing ngamarta Prabu Darma Kusuma yaya Panakawan Petruk ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana kula pundika jimat paripendayana ning kasantosan karo sapa kali adik kula Bagong Gong ora ngawur lho li omongan iki neng negara utawa neng kraton aku iki wis tuwa dadak tok weling terus wis ngerti empan papane ya syukur Panakawan Bagong padha rarjo sak praptanira Panakawan tansah pinayungan ing kawidadan ing sambi kala sawanipun ing ngabdipun Bagong ngersanipun sinipun Prabu Darma Kusuma kepareng kula ngaturaken sembah sumungkem ing pangabekti kula kunjuk sandha pepada paduka Gusti kula ingkang sinipun Prabu Puntadewa iya ya Pit Bagong dak tampa pangestuku tampanana kula pundhinga jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun Panakawan Petruk padha rarjo pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk iya ya Petruk dak tampa ora liwat pangestuku tampanana nuli kula pundhinga jimat paripe dayanana ing kasantosan Panakawan Bagong padha rarjo pangestunipun Ndara Kresna wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun iya ya Bagong dak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula midadosaken jimat paripe Petruk kanung bolong padha rarjo sapraptamu sinuwun mandura wilujeng bekti kula kunjuk nggih den ya Petruk dak tampa ora liwat pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula midadosaken jimat paripe Panakawan Bagong padha rarjo sapraptamu pangestunipun Ndara Baladewa wilujeng bekti kula kunjung nggih sinuwun ya tak tampa pangestuku tampanana nun inggih sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe biasane kowe karo sinuwun mandura kuwi gelucik iki kok ora ya ora kabeh ngono terus nganggo diselani lah iya Petruk nun slamet tekamu wilujeng bekti kula kunjung ya Petruk tak tampa Bagong Padha Rarjo saprawtamu
Dara warku dara wilujeng bekti kula kantun nggih, Den. Yo, tak tampa. Kowe nek tata caramu unggah-ungguh tata kramamu kaya ngono kuwi. Ora mantra-mantra wujuding Bagong. Nanging tak sawang kaya ngene. Paribasan Najanala nanging katon bagus. Oh, ngece. Kok ngece piye? Kok genah kaya ngene kok disawang katon bagus iki nyawang go sedotan es apa piye? Ya kowe iki dialem kok ya mergo tata kramamu sing kaya ngono kuwi dialem wong iki. Mula ketok to, Gong. Ndara werku dorowe ngalembono karo kowe. Najanala rupane nek tata kramane ganep unggah-ungguhe ya kecekel, kuwi wong padha ngurmati. Wis. Wis sandangane ora mingsra, lethek, ora nganggo tata krama, njaluki rokok, wah. Kuwi jenengane wong ora bakal diajeni wis tenan ndi-ndi iki. Aku arep saiki arep mulai ngono kuwi kok, Tru. Ngono kuwi piye? Arep mulai njaluki udud, wo. Eh malah aku kena diajani malah kisro pikiraku. Nah iya wis kebaca dadi wong bebas. Ono kawan Pitru Podorarjo sak pratamu. Milujeng den bekti kula nggih Ndara. Iya tak tampa. Ono kawan Bagong Podorarjo sak pratamu. Pangestunipun Ndara Janaka milujeng bekti kula kunjung nggih Den. Iya ya Bagong tak tampa pangestuku tampan ono. Ono kawan Pitru wonten dawuh sinuhun. Ana wigati apa dene jeneng kira sowan ana ing ngarsane ingsun yen to pancen duwe wigati mono gage matur marang panjenengan ingsun panakawan apa saka karepmu dhewe apa dinuta dening bapakmu Semar. Ha nika ngaten Semar kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus dening bapak Semar. Bapakmu Semar utusan lawan sira nggih. Sababe apa kok utusan nglawan Atmajane? Nuwun sewu. Sampun wonten setunggal candra nika bapak nika kaya wong masuk angin. Ning boten lara kaya wong pikirane kebak. Ning jane bapak niku nuwun sewu sing dipikir niku ya apa? Injuh. Begogok enten ngajeng omah. Boten purun napa-napa ming meneng mawon. Nek bengi ya ora gelem mlebu omah. Ming kemul sarung tetep begogok teng ngarep griyane bapak. Monggo-monggo pendak dicaosi unjukan mboten diunjuk, caosi daharan mboten dipun dahar. Iya, panakawan. Nggih. Lah kahanan ingkang wonten kaya ngomong niku ndadekake kuwatir kula garing kali Bagong. Tumuli kula sowan kersanipun bapak. Pak jane eneng ngopo to, Pak? Nek bapakku duwe pepenginan, bapakku duwe kekarepan, mbok ngendika karo anak-anak? Mergo anak-anak iki rumangsane mbiyen dhisik cilik dikulo wentah karo bapak, mula saiki gandeng anak-anake wedo mentas, kuwi duwe kewajiban ngomong karo wong tuwa, nuruti apa kekarepaning wong tuwa. Barang kula matur kaya ngoten niku, bapak niku terus gelem dehem. Terus gelem ngendika. Ngendikane bapakmu kepiye? Ngene le, jane aku iki meneng wae iki ora kok mikir kahanan, kahananku dhewe ora. Aku duwe penjaluk apa-apa, duwe penginan apa-apa kuwi ya ora. Wong nyatane aku kuwi ya wis tuwa. Arep ngopo to wong tuwa kuwi? Ning ngerti ya, bapakmu kuwi duwe kewajiban dadi pamomong tumraping para pundhenmu Pandhawa. Bapakmu iki tukang ngomong pundhenmu Pandhawa. Negara Kamarta kuwi biyen negara sing kondang kawenang-wenang. Negara ingkang kondang panjang punjung pasir bukir loh jinawi gemah ripah karta tata Turaharja. Ning pirang-pirang tahun iki kok negara Ngamarta iki ora kaya adat sabene. Negara Ngamarta iki wis beda kaya biyen. Papan-papan sing maune tentrem, papan-papan sing maune guyub rukun saiki sawangen. Ngendi-endi dalan padha bentak sirah, ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha gelut ming perkara bab sing sepele. Mongko papan-papan panembah ora padha diparani, sing dipaparani papan-papan maksiat. Tak anggap yang tau kau lo sak negara Ngamarta kau sepodo krisis moral. Krisis moral. Nggih. Kuyopo Petro. Wih jolali ya. Biasanya aku ngomong karo piai-piai terpelajar. Lah iki nalindro mongko nalindro wayang. Ayo krisis moral orang ngerti. Krisis kemanusiaan. Kuyopo. Manusiane krisis. Iya.
Iya, yang jelas ke gong. Aku no terserah. Wis pokoke kawula negari Ngamarta niki sakniki lagi ora iso didandani. Nggugu karepe dhewe, ngudel bingung numbuk bentus. Apa sing dilakoni dianggep bener. Mongko orang gagas bener kuwi enten pirang-pirang bener sejak beneri dhewe, benering bebrayan lan bener sejati. Cobi wonten pundi-pundi papan negari Ngamarta menika mung perkara bab ingkang sepele wekasan dadi gawe. Mung perkara bab sing maune iso dirembuk sarana berdamen, nyatane dadi regejekan dadi peperangan niku negari Ngamarta. Lah, Ngamarta sing kaya ngene iki nek ora tak dandani truk, iki negara kuwi bakal remuk bubuk dadi rempon. Mula aku ndek niat bangun kayangan. Lah, kula kaget. Kena ngopo kaget? Lah nggih to. Om bapak niku wong sekeng, wong ora duwe, bapak niku wong mlarat, bapak niku mung nuwun sewu gedibal. Kok arep bangun kayangan niku terus probyone saking pundi? Saderenge kula matur ngersane bapak, bapak wis paring dawuh. Sik, kowe aja kaget. Aku bangun kayangan iki ora kok bangun papan sing magrong-magrong, papan sing dumadi saka jamrut hergeni, saka mas mutiara ora. Bangun kayangan iki ming saloka utawa salukaning tembung. Tegese negara Ngamarta iki arep tak bangun kayangan. Kayangan iki papan sing kebak kanikmatan, kebak kerukunan, ora ana rasa diya-diniya, ora usana ana ora rasa sing ora kepenak, anane ming sarwa kepenak. Mula aku pengen negara Ngamarta iki kawulane uripe mbane ana ing kayangan. Ngoten niku. Iya, Petro. Nggih. Lah terus kersamu piye, Pak? Kula matur ngoten, terus bapak ngendika. Ning aku njaluk kowe karo Bagong tak kongkon ning negara Ngamarta. Mergo sing dadi makutaning bangsa Ngamarta kuwi sinuwun Prabu Darmakusuma sak kadang-kadian Pandhawa 5 cacahe. Mula aku nyuwun Pandhawa 5 cacahe rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus miyang jimbat kelima sada. Mergane apa? Pandhawa tak jak nyaketi gumregaing para kawula. Pandhawa tak jak nyaketi gumreguting para kawula nggone padha mbangun negara. Mergo apa, Tru? Kawula ora butuh diwenehi brana picis. Kawula iki ora butuh diwenehi bondo donya. Ning kawula iki butuh dicedhaki rasane dening pangarepe. Dicedhaki atine, dikaruhke rasane dening pangarepe. Nek pangarep-pangarep kaya para Pandhawa niku remen ngaruhke kahananing para kawula, kawula niku bakal percaya kalian para Pandhawa wekasan gumregut gumregah bangun negara negari Ngamarta mujudake negari ingkang adil makmur warata tias bagya mulya. Dados sawan kula mriki menika namung badhe mboyong pundhen kula Pandhawa gangsal cacahipun sepatos rawuh wonten ing Karang Kadempel sinambi mundi Pustaka Jamus miyang jimat kelima sada. Cekap semanten atur kula mbok menawi wonten klenta-klentuning atur nyuwun gunging samudra pangaksami. Cekap semanten akhiring atur kula, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, Petro. Nggih. Wis. Gong. Kowe kok kaya ora aktif to? Mengko dhewe tengkas. Apa urung-urung kok gurung kon aktif? Aku pulsae rung tuku kok aktif. Maksudnya kowe kuwi lho ora kok HP-mu ora. HP duwe pertamae dilelenge ra jamak-jamak. Sopo-sopo difoto, sopo-sopo dijak selfie. Marah dadi. Ha iya. Mingkari ngenteni dawing Sinun Prabu Darmakusuma. Heeh. Mingkari ngenteni dawing Sinun